Iki lho yu, jangan kuasem kluweh, gorengane ote-ote, gak keri sambel terasine yu. Jadi ceritane ki wingi jam 4 sore aku lagi manjing ning pawon yu, lagi nyetekno kompor. Untunge kok yo sing dimasak jangan asem ki kan cepet to yu. Sing rada suwe ki ngusai kluweh iki lho karo nggodhoke. Soale kluweh ki rada atos digodhokane yo rada suwe. Tur ana dadake, tapi dadake kluweh ki gampang ngumbane kok yu ora kaya dadake tewel. Dadak tewel ku nek ngocaki kudune ana minyake pesone utawa digrojok ning sore banyu, tapi nek kluweh ngene iki gak. Dadake kluweh nek kandel kabeh ning tangan cukup dijiki ngono silang yo. Nah iki oleh ngocaki kluweh ya wis bar loro tak kelok kabeh ki mang kluweh loro 4.000 yo, ape tak jangan asem. Iki mang yo tak sambi karo adang sego, soalnya wis dalu. Dadi sebelah adang sego sebelah kelan yo. Nah bar dioceki ngene iki terus diumbah sampai resik, terus dilebokno ning banyune sing digodhog mang. Iku mang yo asme yo wis tak godhog. Bar ngono tak sambi ngulek bumbune yo, soalnya kluweh yo ngenteni medhuk piring. Jangan asem sing mari cepet ngene iki lho yo, bumbune simpel, cukup bawang brambang lombok dikai terasi mbok uyah terus diulek, ora usah digongso langsung dicemplungno. Dadi cocok yo gawe masakane gugup-gugup ngono kae. Nah nek wis diulek bumbune ngene iki aseme digodhog mang dicukuk dilokno pisan diulek pisan yo, bar ngono dicukuk bumbune dilebokno ning godhogane kluweh mang. Terus dibumboni uyah kaldu bubuk karenan gula saithik. Ki mang karena uyahe nguleke rada akeh dadi tak imbahi saithik wae. Wis karek nggodhog sampai umap neh yo ben bumbune merasuk. Dadi ora usah ngicipi wong poso, dadi yo kanggo ilmu kira-kira wae jutene yo kok yo pas ngono nek masak. Nek mateng terus disisihno sik. Lanjut ngeracik ote-otene yo iki ana tepung terigu. Dadi aku ora nggo campuran yo tepung terigu tok. Terus dikai bumbune mang bawang brambang karo mrica, dikai uyah kaldu bubuk, terus dikai margarin saithik ben tambah gurih. Dikai banyu sak cukupe yo diudhog-udhog sampai rata. Dadi aku nek gawe ngene iki ote-ote ora usah tak kei apa-apa yo soalnya ditambahi tepung beras iku adem tambah alot. Dadi aku cukup tak kei terigu mbok tak tambahi margarin ngene iki nek digoreng garing wis crispy winuk yo. Masuk adem tetep empuk. Nah diudhek mang nek rata lebokno sayurane. Iki aku sayurane gawe kol ambekan wortel, terus tak tambahi jagung manis sampai irisan bawang pre, diudhek-udhek sampai rata neh yo. Iki pun yo ora tak icipi, pokoke tak kira-kira. Kiraanku ki nek masak takaran sak kilo iku uyahe sak sendok makan yo. Dadi dikira-kira ki mang trigune sak pira kok karek dibagi ngono lho yo, jute yo pas. Wis karek digoreng nek wis ngene iki yo. Lah drenan ote-ote ku sak bak ngono ku mang tak goreng separuh yo, separuh tak goreng kok esuk pas sahur dadi anget-anget ngono lho yo. Gorengan ngene iki nek gak anget yo kurang enak. Asal nyimpennya ditutup rapet lho yo. Adonan ngene iki maksud disimpen sampai sesuk tetep enak kaya gawean anyar yo. Nah terus digoreng sampai coklat bar ngono terus diangkat. Wis cukup rong gorengan wae ote-otene yo. Iki mang ya wis goreng lele gawe gandengane gawe cah-cah yo. Bar ngono karek gawe sambele yo iki mang ono lombok bawang brambang tomat tak goreng terus tak kei uyah mbekan gula mbek kaldu bubuk saithik. Aja lali dikai terasine bar ngono terus diulek sampai lembut.